Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar tendang bulu pengantin anyar laras peluk padat seneng. Kanthi nyebut ing asmane Gusti, Gusti Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih sejatine, puja lan puji iku amung Allah ingkang ndarbeni Gusti ning jagat raya, ya alam sawegung maha welas asih cetha kang ratone dinaning agama yakti kukuting alam dunya amung konjuk mring paduka Gusti hamba nyembah saha kumawula angrerepa tepe-tepe hamba nyuwun pitulung tinodhano margi kang yakti, margi neng tiyang kathah ingkang begya tuhu paduka paringi nikmat sanes margi bebendulan sasar sami amin tutup ing donya. Sekar kinanti wantah laras lendro padet songo nyinau suraos ipun kul jarwane tembung iki dawuhna sira Muhammad angayom kula mring Gusti ning para manungsa iya ratu ning sujanmi sambat manungsa tuhu nyuwun pangreksa ing Gusti saking culikaning setan kang sigitan tan kotawis nggodha atining manungsa arupa manungsa lan jin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.